Sawiji prawan ganjene ora kejagan ngaku sugih demenan nanging langkah sing temenan yen wis wayahe dandan waktu ni sampe jam-jaman di ketinggalan jaman bedak lipstik, strip mata, kosmetik gawean Jerman. Aduh lunga ya mingguan alesane jalan-jalan padahal luru kenalan lumayan kanggo hiburan ngintil sedalan-dalan ngajak ngumah ati bunga bakal wari tangga olijaka tutoba ta ora disangka dadi dadi e cua tangintil bebalik pikir rupane si kurang naksir lanange tukang iseng balik bari geglendeng dipotong sasak ake sisir pada rusak kaca ditepak-tepak wis mengkel sisir disepak yen tanggal ganti wulan beli kalen gawe kelakuan mangan gedang sepisan beli mangan manis-manisan beli kedeleng ning panglinge sing katon ganjene bae kambang jambe tutup ketel demene kabeh langka-langka sing nyantel duh niate urung bae kapan bae kelakone sapa bae ya
jodone durung klakon lamunane sing pada demene kedanan wong pegawe sayang wong tuane blawe bakal mantu pengene lurukan sepapak dunyane wadon dudu mung kanggo ning pawon tindak tanduk kang alon sekabeh bakal kelakon aja kanggo kadiran yen dunya iku sampiran nganggo seukuran mbok menawa mengko beli bakal penasaran aja gagal masih bakal kok katandi kebagan kembang jambe tutup ketel demen kabe langka-langka sing nyantel aja sokan cawal-cawel mata kandi anggap rewel jambe tutup ketel demen kabe langka-langka sing nyantel luru adalan ilmu kang becik minang kaguru sebab iku leluku mengkonon peseneng lagu